Halo, selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Eva. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mas Dalu. Pripun kabare? Alhamdulillah, saya tesih penak. Waduh, oh isih penak. Saya penak. Apa isih penak to, Mas? Sik, Mas. Piye? Iki mbero apa ora kleru to nanggap wong kentir ngene iki. Lagi karo adimu wedok aja sia-sia ngono ki lho, Lek. Ya setidaknya ki nonton anggota utawa personel utawa pesinden suarawatine Mas Jalu. Nang apa? Yayine anteng anggun. Lah bareng kowe teko kok. Kowe iki ora kaya wong joget ning malah kaya wong tawa. Loh Mas, aku ki semangat ya neng kene ki lho Mas. Ditimbali rene ki semangat. Napa meneh pamirsane bio. Lho, bio petitik teh banget lho. Kono tekan kono bio ngene mulane aku semangat banget. Ora mung kono-kono, kono ya teko kono. Nggih. Pripun, Mbak? Mas Jalu sehat? Sehat. Waras? Alhamdulillah. Mas Gareng Sehat ya waras kok. ya beda no Mas. Wong sehat karo wong waras niku beda, enak bedane. Lah bedane apa? Ilmu psikologi, kesehatan niku wong sehat niku genah jasmanine, sehat ora panas. Oh, ya dadi sehat ki mapane ana jasmani. Jasmani, nek waras Yen kuwi waras. mapane ana rohani. Ngono. Psikise. Sikise, sampean mudeng contone kepiye to? Contone wong sehat ki sing ora waras ki sing kepiye? Contone wong sehat ora waras ki. Kaya wong edan ngono kae. Heeh. Oh. Lah, titikane. titikane kuwi omong dhewe, disauri dhewe. Weh. Heeh. Oh, dadi wong ora waras kuwi nek Titikane wong ora waras ki apa? Ngomong dhewe, Mas. Ngomong dhewe, Dadi Pak. takon-takon dhewe engko disauri dhewe, jenengmu sapa? Jenengku Jagal Bilowo. Lah contone ngono kuwi, Mas. Sik, lah terus kuwi sapa? Mboten ngerti kula mboten ngerti, Mas. Kula nggih mboten ngerti apa? Jenengan lak dalu niki mboten to? Oh, ora. Mutiar ora. Biasane wong ki nek ora waras. Ki nek ditakoni iki bingung. Contone Kepiye? umpamane ditakoni, "Iki apa, Mbak?" Ngono mesti bingung sing jawab. "Iki batako kok, Mas." Mesti ngono wong ora waras. Ora waras. Pak Jalu niki napa, Pak? Napa Pak niki? Batako. Berarti nemen. Hei. Oh, berarti kowe ngono ora waras ket mau aku lho. Datang mriki niku sing ngendikan dhewe disauri dhewe sinten. Wah, iya ya wah jan matur nuwun lho Lho Mas. langke kaya ngene kok ngaku. Lah iya ta. Lagi iki lho neng biro dalang didan-edanke iki lagi. Dalang edan pinten Pak Jalu 25 mawon. Andani Kak. Iya. Nggih, menika nderek nyengkuyung, Mbak, para warga ing biro mriki. Nggih, Mas Jalu. Nggih. Kula nggih nderek urun donga rekake. Heeh. Mugi-mugi sedaya warga wonten ing biro mriki pinaringan sehat nggih. Nggih. Nang ora golek tomat, mugi warga mbero sedaya pinaringan sehat. Amin. Nang ora golek sumur, mugi warga mbero sedaya tansah panjang umur. Amin. Ubur-ubur ikan lele. Apa kuwi? Warga mbero sugih kabeh le. Amin. Ubur-ubur ikan lele. Apa? Sing kene dahar kono jajan dhewe le. Ya ora kena meri kok ya. Mas, iki engko nek keduman kabeh nek nyandak ya mesti didumi kabeh. Wah, Tenan pokoke. Matur nuwun niki wis pasugatane wis dadekke wareg sak kabeh Mas niki. Komplit ya Om. Sampeyan wis dahar mau. Pangestunipun Oh. teng nggen dalem mriku. Pondokan. Niku lho Mas, mangkok terus napa iki nek ngarani sego dikum. Kok sego dikom to, Lek? Soto. Soto. Lah wong ya dikum duduh ae lho. Heeh. Soto. Jan. Soto. Wah enak sotone enak. Enak banget. Nggih. Nyenengke ana ing bero mriki muga-muga pinaringan rezeki sing kathah ya, Nduk. Amin. Amin ya Allah. Korbage engko ana gethok tulare kiwa tengen tangga teparung. Nggih. Ya acara wayangan ora kudu bersih desa utawa rasulan. Tasakuran. Acara syukuran pernikahan saged telepon Mas Jalu. Amin. Mas Jalu mayang mesti aku karo kowe Ketut. katut. Wah. Amin ya Kok Allah. ngantek aku karo kowe ditilapne. Nusul. Nggih. Tur ingkang baken Mas Gareng Mbak Eva. Nggih.
menika matur nuwun awit panyengkuyungipun ingkang sampun ngelongi redana kangge acara dalu menika Donatur, kados ta para warga kadus kalih kadus 3 ugi warga Dukuh Padangan Palar. Tepuk tangan kagem panyengkuyungipun para warga-warga ingkang sampun nyengkuyung ajat dalu menika. Amin. Ora lokak tambah kebak Ya. rezekine. Amin. Amin. Usahane lancar ngrembaka. Amin. Amin. Sedakoe akeh. Amin. Amin. Para donatur. Amin. Dadekne acara iki iso bakoh, ukoh Amin. terlaksana ana ing pundi niki? Bangsal Sela Kanda Binangun. Sela Kanda Binangun. Hebat. Hebat kaya omahe Mbak Eva niki. Omong kok Lek. Bangsal iki kaya omahe Mbak Eva. Omahe Mbak Eva nggih cagake saking cor-coran gede-gede. Bakoh berarti. Nggih, bakoh tapi dhuwure niku ukir-ukiran. Wah, cah seni kok. Reng usuk diukir. Wah, edian. Nggih. Reng usuk kok diukir to Lek. Pangan rayap to kae. Ya rasa diomongke kuwi ya. Kok omahmu 5 tingkat kere mbok nggoni ngapa to Om? Ora, Lah sebabe ngapa? kae anu rumah sakit to. Arep mbok nggoni apa piye? Moh, Enak kamar selo kae. moh, Sak impuse gah. wong sehat kok. Pokoke sehat kabeh. Sehat Wah, iya. kabeh. Ngaten Mas Jalu. Mas Gareng, Mas Jalu menika wonten awala, Mas. diwaca. Diwaca nggih. Ayo. Iya. Nggih. Nggih, matur nuwun kerawuhanipun Bapak Camat Trucuk, Bapak Marjawa. Iya, SIP. Iya. Mugi warga desa Mbera tansah pinaringan bagas waras. Amin. Nggih, ayem tentrem guyub rukun nyuwun tembang pepeling nika saking Bapak Suranto. Hah? Wah, Pak Lurah. Kepala desa. Matur nuwun. Wah, menika repot-repot. Ngopo lho kok Pak Ruranto repot ngopo? Pak, ha iki Pak Suranto menika lho nggih ngeten ya pekewu to, Mas. Lah nenten apa lho? Ing ngatasé panjenengan menika kepala desa. Lah Nggih to? terus Tur sing nimbali kula mriki nggih Pak Suranto. ingkang rawuh mriku nggih Pak Suranto. Nggih. Nenten apa lho Mas? Lah kok ngersake lagu dadak ngeten iki rak kula pekewu. Ngeten iki pripun? Ngeten iki Eh? niku. Ngeten iki pripun? Maringi tindih. Walah, Pak, Ah, wah, nggih. ampun ngoten to Pak kok kaya Ora kali. penak to. Nggih. Nggih. Menika matur nuwun maringi tindih gangsal 100.000. Alhamdulillah. Ning sing 350 diutang, Mas. Lah masa Pak Lurah 150 sah. Gah aku nek utang ora enek tembung utang. Lah piye? 150 ya 150 kok. Utang ki arep kegawa ngantek engko somben kok. Oh, ayo mbok menawa kok. Kula ngambil artane 150 Pak. Wah, iya. kon jile to Lek. Nggih, ngene lho. Kowe gelem napane Pak Lurah? Lah nggih, Oh, iki kan iya. sing kula urus. Heeh. Piye? Pak Sur ngapunten Pak Suranto. Piye? Wong bapak niku pun dianggap kula warga. Nah, genahno Mas Gareng. Nggih to Pak. Genahno. Kroyo-royo tindak mriko tegese maringi rejeki lumantar bapak dateng Pak Dalang niku Nggih. padha karo maringi rejeki piyai sementen kathahe. Nah. Ngersake lagu dadak nganggo ngene iki ngopo lho, Pak. Ngeten iki lak tidak patut untuk dicontoh. Iya. Nggih to Pak. Nyun pangapunten Pak dengan tidak mengurangi rasa hormat saya kembalikan nggih Pak. Mboten kersa nggih pun. Wong Pak, Bapak Lurah urung anu lho Mas, urung nyauri gelem orane Kok nek kok. bapak gelem ya ilang tenan kok kowe iki ngawur. Ya ora apa-apa, ning apa ya Pak ora pekewo. Oh ya ora Pak, jan tenan ya aneh-aneh kok Pak Sur ki kok. Piye? Heeh. Biasane 300 lho kok ya ora. Mas Paling aja genahke. kaya mengkono. Iki Ayo. dadi saka panjenengane Pak Suranto. Pak Pak Suranto. Ora kok ateges ngregani Mas. Ora. Ning iki tandha katresnane. Nah, Ngono. mula iki Kuwi diserah. gandeng sing nampa diting Mas Gareng iki bawane pepeling ya kudu kono. Lho, Niki ngeten Mas. Piye? Wong-wong urip iku bisa berbagi. Berbagi piye? Rezeki aja dipek dhewe. Heeh. Paribasan zakat aja diemperi. Betul? Elinga tangga teparo kiwa tengen. Heeh. Nah, ngendikane Pak Kiai nek kowe duwe rezeki sing turah, Heeh. paringno anak yatim. Wah, lho, ngono. Nah, ya Terus? cocok to? cocok Mas, cocok. Enggak Mas Jalu. Hei. Jadi aku ngadaki anak yatim ngono to. Lah bapak pun mboten enten lho. Oh iya. Wah, matur nuwun lho nek kene aku dimiskinke.
Lah jenenge anak yatim lah salah satu orang tua sudah tidak ada. Wah iya. Iya. Ya ra? Iya bener. Kowe wis yatim urung? Wis. Wis yatim piatu. Nek piatu urung. Sapa sing isik? Mbokku. Lho, patenono. Oke, Dan. Wah, Mbok kon edan. mateni ora genah. Malah ya bapakne Mas, pepeling Mas. Bayane Om. Nggih. Ah. Iso ta Om? Iso. Kaya Oh sing ya ini. iso ya. Ruk. Nyapa ta? Bawa kok dadak ngene barang ki nyapa. Iso lah sloga apa ya nek wong bawa dadak arep benakne gendeng lak ya ora enek. Ning aku ngerti sampean ngene ngapa? Ngapa? Pamer gelang mesti. Waduh. Asli Lin, Asli Mas. asli. Wow. Mas 24 karat. Asli semprotan.